yang jenengan bela-belain sampai dengan hujan-hujan, matur nuwun, salam hormat saya untuk panjenengan semuanya. Dan inilah persembahan Nyai Bendolegi.
kanggo kebutuhan keluarga. Cumangka ing ayuda jika baris anggaya terbusa
Lanjut apa dilanjut? Lanjut apa lanjut? Ini saya mau tanya dulu. Tadi itu di grup WA itu rame. Katanya Mbak Marcella putus sama pacarnya. Aduh dek. Biar tidak menjadikan fitnah, kita tanyakan, setuju? Mar, apa tenan gue? Putus karo pacarmu? Tenan Pak. Aduh, tenan ya Allah Mar. Tolong teman-teman yang di TikTok itu dibantu cari pacarnya Marcella itu. Ya. Ini Mbak Muna nggak menyalami dulu sama teman-teman, ayo. Selamat malam teman-teman, ayo. Selamat malam teman-teman. Halo. Mbak Mar saya nggak selamat malam dulu iki. Ayo saya sing banter ke saya. Selamat malam sayang-sayangku. Bos, kowe ngomong apa? Halo, Beb. Halo Besti. Ya, ada berita apa lagi kita selesaikan kalau ada masalah? Ayo. Anggun bar putus, ya. Putus karo sapa Anggun? Anggun putus karo Bernat. Nat, gue tulung Nat, gue tak kandani. Pemain kuki wong 16. Ojo mbok pacar kabeh. Kancane diumani. Iya toh? Pak De Repas nitip salam enggak Pak De? Ya, yuk Pak De, lanjut Pak De. Oh, ayo Pak De, lanjut Pak De. Pak De. Kantaning kang sekar kadhong miwah kembang menor kang eswara winur lan toya-toya tan dadi kusuma mangambar-ambar wurkuku sing tumaku malon kalon katiku sumolir mega membo bathara doyai garwaning sun teka temenira yai apa dosane penjatan sira yai engkang akes katingaran yai duka punapa to lamun kalih Sigro budal para pitik-pitik. Iya. So. Iya. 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 Iya.
Ora Marsa. Ora sapa? Ora. Oh. Wih. Oh. Wih. Oh. Wih. Apa iki? Wih. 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 Ora Sela, ora Cinta, ora Yulia, ora Novi, ora Amel, ora. Bingung lah kowe. Ora Novi ora. Ser. Wih, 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 wih. Ora Anggun, ora Sri, ora Amel, ora Marcella, ora Madu, ora. Sakan gandro kawat rino wengi lan sakan gandro dasar keporo nyata gandro dumati kemakmuran lan sakan gandro kawat rino wengi lan sakan gandro dasar keporo nyata gandro dumati kemakmuran. Beri
tuku piring duwite pas-pasan. Rino kelawan wangi mung sliramu sayekti dadi pemujane ati pancen maneh semu gawe ketereng ati ya mung sliramu sawiji anger ujar atiku yen eling sliramu nalikane jaman pisan aku ketemu maneh kasepu pinane kamu lan hati-hati rino lawan wengi sliramu bangga ati nadyan atur tunomu nanging jone atiku Getak sliramu timbang ana cahayu tresno tulus ing ati lan ana emon sliramu Rino kelawan wangi mung sliramu sayekti dadi pemujane ati pancen maneh semu gawe ketereng ati ya mung sliramu sawiji anger ujar atiku yen eling sliramu nalikane jaman pisan aku ketemu maneh kasepu pinane kamu lan hati-hati rino lawan wengi sliramu bangga ati nadyan atur tunomu nanging jone atiku lan sadedak-dedak sliramu timbang ana cahayu tresno tulus ing ati lan ana emon sliramu Yo, kaya ke? Iwa maya, iwa maya, iwa maya.
Gandrung